apa bawur? Bawur. Nek topeng ireng sing nyanyi saka nek bawur tak ngono aku neh. Yo, bawur sik dituruti. Ya. Ayo Mas. Witing klapa Jawata ing ngarasa padha sayukune wong wanita para preksa kula sampun jajah kutha ing Ayodya Surakarta atur preksa dumateng tamu sedaya niki seni asli saka desa para preksa lepat nyuwun pangapura asli seni saking Jawa lepat kula nyuwun gunging pangaksami katur sagup para sami kakung putri kula nderek ore-ore pagelaran seni Jawi. Wis lega. Wis nanti malam bubuk nyenyak ngeloni bojone dhewe-dhewe. Ya.